Iya kanggo putra bungsu ya, ke lagune jadi kanggo juga kanggo Kang Kaji Kasiman ya, yang sedang menonton Mbak Alparo. Idi Mbak Alparo cicing baik iya. Mene ora joget Mbak Alparo dibaturi jaringan Nok Renata Erlingnya ya. Kang Gondrong, Mas Gondrong ya, yang punya kawasan. Ibarat genggam segenggam pasir, ulah dipaksa nerima tapi ilang sampean ninggalaken kenangan sing indah cetak ning mata. Sebutir duweni makna cilik rindu gawa siksa ilang sampeyan ngancuraken harapan sun bisa urip tanpa sampeyan. Wah, kanggo putra bungsu ya, yang punya lagu Kang Kaji ya. Tobat mamae Cio iya. Kang Kaji Kasiman ya. Bong Cirebon Mbak Alvaro ya, putra bungsu yang punya lagu ya. Karo sing duwe semesta kula munajat cinta sambungan rasa kanggo sepasang mata sing wis tega ninggal lunga. Wah, Mas Gondrong yang punya kawasan Pemalang ya. Mas Gondrong ditunggu kasetnya ya. Pasti ana ning kasetnya nanti ya. Yen bengi bisa menang kakak merintih kangen sang benci tak rasa untuna diri kula ningen di belahan jiwa arane terbukti sedure pasir mutia sampean sejodoh sebutir au Mas Gondrong duweni makna cilik rindu gawa siksa ilange Mas Gondrong ngancuraken harapan sun bisa urip tanpa Mas Gondrong. Jos Mas Gondrong terus jaringan Mas Gondrong matur suwun Mas Gondrong sampun aur-aur ning layung sore jaringan ya. Alah Mas Gondrong yang punya kawasan Pemalang sana ya. Kampung Blendung Pemalang ya. Alah Wong Cirebon Balmaro ya. Putra bungsu yang punya lagu jaringan Jaro sing duwe semesta kula munajat cinta sambungan rasa kanggo sepasang mata sing wis tega ninggal
tobat Mas Gondrong ya. Yang bengi bisa menang, kula merintih kangen, sang pencipta rasa hubungan diri kula ningen di belahan jiwa. Arane tepuki sedure pasir mugia kang gondrong secepete hati. Sebutin aku duweni makna cilik rindu gawang siksa ilange Mas Gondrong ngancurakeun harapan supri sanggup pulih tanpa Mas Gondrong.